luwih becik kula entengaken pati kula. Aja ngawur, aja edan wis Dewasrani. Ya Dewasrani ya. Ana tetembungan anak polah wong tuwa melu kepradah. Yen ngono pun ibu sing bakal mbudidaya, pun ibu sing bakal ngreka daya. Pun ibu bakal sowan aning bapakmu Pukulun Bathara Guru, panguwasa tunggal kang mapan ana ing Kahyangan Suralaya. Pun ibu bakal sambat, pun ibu bakal motah. Supaya kowe bisa jejodohan kelawan Dresanala Dewasrani. Nuwun inggih. Ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Aku bakal sowan bapakmu Bathara Guru. Banjur kowe enten ana luwih dhisik ana ing Tunggul Malaya. Kalamun mengko si Dresanala wis kelakon pegat karo si Janaka, Dresanala gawanen mulih ana negaramu Tunggul Malaya ya Dewasrani ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Bocah Tumenggung. Kula wonten dawuh Tandya Bathari. Kirapke saking Madyabala. Mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon, kowe sak wadyabalamu sing merantasi gawe. Nuwun dhateng sendika Sang Tandya Bathari. Kereken gendera Barbang budal dina iki aja nganti nguciwani bocah Tumenggung. Ayo roman bebareng kumandang batas tuntas anayai karya budaya dan prawadya nata pijak konyata. Ayo roman bebareng kumandang batas tuntas anayai karya budaya dan prawadya nata pijak konyata. Ayo roman bebareng kumandang batas tuntas anayai karya budaya dan prawadya nata pijak konyata.
Oh dadalah. Pasaran ning gerobokan.
liyane tokno, aja meneng ae. Halo. Ayo. Ini kok gayenge kaya ngene kok. Kayak masolikin nek ngono sabetan dhewe. Do perang dhewe malah. Ah, wah, ayo. Woi. Ha ha ha. Ha ha. Hey. Oh, ha ha. Ha ha. Kayak ngene 50 ya murah lho jane. Kanca setan-setan do budal ya. Prajurite Betari Durga setan-setan. Berangkat yuk berangkat. Berangkat yuk. Aku mbiyen matiku, moriku ra ditaleni karo Mudin. Asik ya. Aku njaluk buahe. Semangka. Jeruk anggur. Hormat, gerak.
sak nyatane gunjang sarat kinangun mungkir menawuri rinep murni rinep kirana prerasa kami asih mangkya darajating praja kawuryan wasunyaruri Rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silas tuti no sarjana kelu kalunglun kala tidha didem tandhaning dumadi Om awik nam hastu nama sidi sekaring bawana langgeng. Kakang Narada. Pragenjong Pak Bong warudayang tinegara wong. Welut wisa banteng wareng kula wonten punapi Adi Guru. Monggo. Sakmangke kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah. Awit wekdal menika kula Bathara Guru mboten saged pratitis anggenipun badhe wawan pangandikan kalian jengandika Kakang Narada. Labet dinten sakmangke kahyangan Suralaya kedayawan pun Betari Durga nuwun inggih Bathari Pramana Kakang.
Nggih Adi Guru inggih. Sasana saha wekdal kula aturaken dumateng Adi Guru anggenipun badhe manembrama dumateng Kang Garwa Bathari Durga saking Dandang Mangure. Nuwun inggih Kakang matur nuwun. Durga, padha becik sak tekamu ngabiyantara marang jeneng ulun Pramoni. Tobat. Nuwun inggih Bu Kulun. Nering sambi kala prapta kula sowan marang jengandika Bu Kulun. Anggen kula bidhal saking Dandang Mangure mboten wonten alangan sawiji menapa sembah saha pangabekti kula katur Bu Kulun. Iya. Banget panarimaku ora liwat pangestuku mara gage tampanana Durga. Nuwun inggih Bu Kulun, sampun kula tampi dados jejimating gesang kula. Tekamu karo sapa? Dalem. Tekamu karo sapa? Ijen tanpa kanca Bu Kulun. Tanpa kantha lan kanthi. Kula teng pundi-pundi sakniki mboten wonten sing dampingi Bu Kulun. Bot-bote kula menika setya bekti kalian panjenengan ngakoni napa mboten yen kula menika bejepean. Iya. Sliramu kuwi garwa ulun, sliramu kuwi bojoku Durga. Alah dalah rak ya ngono. Biyen ketok apa saiki ketok apa gelau? Iya. Ora beda karo katresnanku marang kowe Durga biyen nganti saiki ora ana bedane. Lah rak apa to ya? Ladyan Paduka menika bojone kathah, bojone akeh, nanging Paduka sampun ngakoni, padha-padha bojone Bathara Guru, lak ya kula to sing paling penak anggenipun ngladeni. Iza apa ora? Iya. Nang kali kula saged nyokot-nyokot. Oh iya. Iya. Lah banjur duwe sedya kang ngendi dene kowe Bathari Durga sowan marak mangarsa marang panjenengan ingsun. Ketitik saka lekering netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimba. Ana babakan kang bakal kok andharake Maradyage matura Durga, matura kelawan panjenengan ingsun. Permara reh manguswamya ngambreng kadidarunaning kaswasering marga hamalatgung risang ganda wastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrang sang waya umyus hamara waya hantuk sepisan kula mriki ngaturaken alam menika tembung lawasaneng menika kangen sampun sawetawis dangu anggen Paduka mboten tilik Dandang Mangure napa Paduka mboten kangen napa Paduka mboten kapang napa Paduka mboten rindu kalian kula ta Bu Kulun. Iya Durga iya. Nadyan Pukulun kangen marang jeneng sira nanging durung bisa Pukulun sowan marang Dandang Mangure awit isih akeh kewajiban kang kudu tak rampungake Durga. Tobat dikangeni kaya ndak krasa ta ya. Mbiyen ki ya sedina ora pethukno bingung. Apane seminggu ya memeti. Kemecer kae. Ewadene salajengipun Pukulun. Ewadene salajengipun kula tinangisan kang putra pun Dewasrani ingkang mutah kula. Dene kula mboten kuwawa kalian pamutahipun mila Dewasrani ki duweni bapak sing dadi tetungguling para dewa. Inggih namung Paduka Pukulun Bathara Guru ingkang saged nuruti menapa ingkang dados pamintanipun pun Dewasrani Pukulun. Musik to, musik. Dewasrani kuwi duwe karep apa Durga? Dewasrani anggadhahi gegayuhan kepengin palakrama Pukulun. Lho. Yen mung arep rabi rak ya akeh to wong wadon kang gandrung karo Dewasrani. Tur Dewasrani ki lak ya bocahe bagus cakrak tur ya duweni kawibawan dadi ratu ana negara Tunggul Malaya. Inggih Pukulun inggih. Namung jeng andika ngertos napa mboten?
Sinten ingkang dipun karepaken Dewa Serani wanita sing dipun tresnani kaliyan Dewa Serani jenengan ngertos mboten? Loh, lah banjur Dewa Serani kuwi seneng karo bocah ngendi? Bocah sapa? Omahe ngendi? Mugi kawuningan pukulun. Anak paduka pun Dewa Serani kepengin Apala Krama kalian putri saking swarga Dahana. Putrinipun Bathara Brahmana nggih pun Dresanala pukulun. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lirikin canging alis risang mawe gandurung sabarang katulu bukir moyak mayik ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara Durga wonten dawuh Durga wonten dawuh apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu sampun pukulun sampun kula sampun ngertos kula sampun paham yen Dresanala anak Bathara Brahma menika sampun diwengku kakung sampun dadi bojone wong inggih menika bojone Janaka Panengah Pandhawa satriya ing Madukara nanging si Dewa Serani tetep beguguk kutha waton dikandhani ora kenek ya sapa sing diturun yen ora bapake yen duweni kekarepan yen duwe gegayuhan kok mesti sadhet saknyet. Iya. Nanging kowe sing dadi ibune si Dewa Serani kudu bisa benerake mbok menawa Dewa Serani kuwi salah, Dewa Serani kuwi luput mergo nyenengi bojone liyan. Sampun pukulun sampun. Dremimil paribasan entek amek kurang golek yen kula ngandhani sipun Dewa Serani. Nanging panggah mawon yen ora Dresanala ora. Kados pundi lan niku? Durga wonten dawuh isih akeh wong wedok utawa widodari kayangan sing sulistya ing warna kepara ayune ngungkuli si Dresanala aja nganti iki mengko si Dewa Serani pukulun kula menika sampun ngandhani Dewa Serani nyatanipun apa Purwa dadi kutane sing dadi bukti lan nyatane kula sampun ngandhani nyatanipun Dewa Serani tetep ngengkel, Dewa Serani tetep merengkel, Dewa Serani tetep ngeyel. Kamangka Dewa Serani sampun sumpah upami mboten saged dedaupan kalian si Dresanala luwih becik dientengke patine. Kados pundi ngaten niku? Kula ingkang dados ibunipun menapa mboten bingung. Gandeng kula bingung, kula sambat kalian panjenengan. Mbok piye carane, mbok piye reka dayane? Panguwasa tunggal kayangan menika wonten asta panjenengan. Abang ijone lelakon paduka ingkang nyekel. Kari paduka utusan Bathara Brahma kengken misahaken katresnane Janaka lan Dresanala. Beres ngono wae kok repot. Iya. Ananging ora gampang kaya apa kang kok kandhakake. Iki mengko bisa-bisa glandang carang saka pucuk kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan mboten usah mikir sing macem-macem mboten usah sing mikir sing rena-rena ingkang bakul Dewa Serani saged rabi kalian Dresanala titik kantun paduka kersa menapa mboten nyuwun pangapura aja dadi atimu aku ora bisa minangkani apa sing dadi penjaluke si Dewa Serani mergo iki mengko bakal mahanani kahyangan geger. Inggih pukulun inggih. Namung semanten katresnan paduka kalian anak paduka pun Dewa Serani. Paduka mboten nyawang. Dewa Serani niku anak jenengan. Wonten paribasan anak polah bapa kepradah. Ning paduka mboten babar blas mboten saged netepi tembung menika. Dewa Serani wiwit cilik ora duweni panjalukan neka-neka kalian panjenengan. Duwe kekarepan siji wae kok ora disembadani yo. Wong lanang model apa ngono kuwi? Menawi paduka mboten saged nyembadani ora iso nuruti sing pamintane Dewa Serani, isen kula duwe anak Dewa Serani kula patene dhewe kula. Aja Durga, aja.
Durga. Angudhari tyasrari wutru rawat wawati wedi lamun kauningan aja Durga aja nyatane Dewasrani kuwi anakku aja mbok pateni enggak usah senggol-senggol enggak usah pegang-pegang mayah aku mayah. Nyatane Paduka mboten saged nuruti luwih becik kula patenane Dewasrani. Isin kula siin. Mboten namung mangkaten bibar mateni Dewasrani kula nyuwun layang pegat. Yo Joko kene diakeh kok. Anggepe apa? Aja Durga. Kowe iki elinga umur, kowe iki wis tuwa. Kowe iki wis tuwa elinga umur aja rabi karo Joko kene. Mengko yen kowe rabi karo Joko kene let sewulan Jokone mati. Lho lah kok saged mergo kenek susu kadaluwarsa Durga. Masane apa? Kene iki cek yo cek rapet. Purun mboten pukulan. Yo Durga yo. Ya, tak sembadani pamintamu. Matur nuwun, munggulen Paduka sembadani saestu. Iya. Paduka badhe megatne Janaka kalih Dresanala. Iya. Paduka badhe ngrabekne anak jenengan Dewasrani kalih Dresanala. Iya, Durga. Aduh, malih sayang aku. Ngene iki lho. Sing marai rusak negara ya ngene iki lho. Abot rasane ya mung ngeboti kowe Durga lan anakku Dewasrani. Kanthi cara misahke katresnane Janaka lan Dresanala, mengko bakal gampang anggone ndhauke si Dewasrani kelawan si Dresanala. Eling Adi Guru, eling. Pragenjang Pak Pong paru doyong tinegor wong. Ada soto jenenge rombong, untuntek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong, bojo ayu moblong-moblong tak tinggal jagong lah kok dikeloni wong. Wah iki. Wis. Adi Guru. Wonten dawuh Kakang. Pripun jenengan kok ngaten niku pripun? Wah, menawi Paduka badhe misahke katresnane Janaka lan si Dresanala, teges wonten paribasan idu didilat malih. Si Janaka lan si Dresanala rabi menika awit saking perintah Paduka. Monggo kula sampun krungu kabar yen to sakniki Dresanala sampun ngandhut utawi mbobot jabang bayi. Wohing katresnan antarane si Janaka lan Dresanala. Lah kok sakmenika badhe panjenengan pisahaken katresnane Janaka lan Dresanala niku pripun Adi Guru? Paduka menika pripun? Kakang Narada, sedaya aturan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuan nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sak pakon ulun boten kenging badal dawuh ulun. Lho iya ning aja ngono ta.
Kula ngertos panguwasa tunggal wonten asta paduka Adi Guru. Ning eling. Paduka ndapuk para pejabat dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Napa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadapuk dados mantri muka menika kejawi mbiyantu kewajiban paduka. Kula nggih kadawan ngemutaken bilih paduka kesupen kinen ngleresaken menawi paduka menika tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Srani menika putra ulun. Napa kula kleru menawi kula nglabuhi marang anak? Lho, mboten kleru. Nglabuhi nyang anak kok kleru piye to? Kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada emut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak, ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa. Yen polahe ngarumke jenenge wong tuwa wajib meradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa, ya kudu dielingke to. Ora kok mung diuja mawon mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sebab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedah emut Adi Guru dados ratune para dewa tumindakipun kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun pikir. Lekas paduka menika kleru awit badhe misahaken tiyang jejodohan mung merga nuruti karepe anak lan bojo. Bathara Guru ratune dewa paring dawuh boten kenging wola-wali. Yen iya ya iya, yen ora ya ora, yen abang ya abang, yen ijo ya ijo. Menawi Kakang Narada mboten sarujuk, mboten condong kang sarta rumajeng kalian pikajeng ulun, Kakang Narada saged ninggalaken kahyangan. Weh ladalah. Ha iki. Ya, Adi Guru. Hukum wonten donya niku wonten papat. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, papat hukum karma. Siji hukum adat, ana desa nganake syukuran syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Gandeng desa kono ora kuat tuku kebo, kena diseranani, kena disiasati, tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu, niku pun muni kebo danyange ya ora kenyih. Loro hukum kodrat. Srengenge niku panas, awan niku panas, ning kena disiasati gawe payung, gawe capil, gawe topi. Kaping telu, angka telu hukum negara. Niki nggih kena disiasati, watone duwe duit akeh, duwe jabatan hukum niki kena dienggak-enggoke. Nanging sing pungkasan sinebut hukum karma utawi hukum dharma. Niku hukume tumindak, sapa nandur bakal ngunduh, sapa utang bakal nyaur, sapa nyilih bakal balikake, sing gawe bakal nganggo. Ing atase aku mung rekoso mikir, beteke mung mikirake, lah kok ngetokke siunge dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Kula mboten gumun, Narada ora gumun. Pedah apa aku ning kene? Kayangan Suralaya hawane panas, nunggak waru, Narada ora melu-melu. Minggato anggepe apa? Kayangan Suralaya tanpa Narada dik jalan. Pun mboten usah dipun pikir pukulun. Ora usah dipikir, Narada ngelek-ngeleki ning kahyangan. Dewa liyane ganteng-ganteng, dewa liyane cakrak-cakrak, dewa liyane bagus-bagus. Narada ning kayangan nyejeni, beda dhewe, elek dhewe. Dewa kaya ceret ngono kok. Piye? Kowe ngelokne aku kaya ceret.
Mbok kira aku wis ngalih ngono piye? Wong aku jek tekan kono bolone kaya ceret. Mbok kira kupingku ora krungu ngono piye? Bola bali kayangan angger ketekan durga hawane panas, Kowe iki jane dewa. Ning dewane begenggek kowe. Ya Allah! Ya ampun paduka kok mboten lesu, paduka kok mboten bela kula dilokne begenggek ya ampun pukulan. Lah nyatane kowe iki dilokne begenggek, kowe begenggek tenan apa ora? Nggih. Nek iya ya wis ora usah nangis. Ya ampun. Indra Bathara Indra. Indra. Aja turu iki sewengi Indra, aja turu. Iki rampunge ora jam 11 ki ngantek esuk. Ki nganti esuk aja turu dhisik Indra. Matamu. Kados pundi? Monggo kula dherekaken nyang ndi. Wah, mboten to. Ngapunten. Wonten dawuh napa Rama Pukulun? Parembukan kahyangan wis rampung para gage metuwa timbalana Bathara Brahma kon munggah wis tinggil kahyangan Suralaya. Lho niki ngestuaken dawuh amit madal pasilan Pukulun. Dewa-dewa subata marang sureng prang. Utane harum-harum ngendhan ing ngawiyat Narada ngepalani Narada ngepalani oh Jawawan sabda Regang sumewa gegering pasewatan Anjerah kang puspita harum kasiliring samirana mbrek Sekar kadung oh
Mas Gandanyo Maweh raras renaning driya Saklangkung wanter timbalan paduka kula pun Bathara Brahma arsa nyadong rumentah sabda jengandika pukulun Bathara Guru. Brahma, aku arep takon marang jeneng kita Bathara Brahma. Nyuwun pirsa babagan punapa Rama Pukulun? Pangwasa tunggal kahyangan kuwi sapa? Pangwasa tunggal ingkang boten wonten tunggalipun nenggih namung jengandika pukulun Bathara Guru. Banjur sing menang nemtokke abang ijone lelakon kuwi sapa, Brama? Nuwun inggih namung paduka pukulun Bathara Guru. Nek aku kandha ngalor, dewa sanesipun nggih ngaler. Nek aku kandha ngidul, dewa lintunipun nggih badhe ngidul. Ya, yen pancen kaya mangkono, aku bakal perintah Maradyage. Baliya ana kahyangan kita swarga dahana. Dina iki uga pegatna katresnane anakmu Dresanala kelawan Janaka Brahma. Oh, Pukulun. Oh, jagat Dewa Bathara. Kados sinamber gelap raos kawula Pukulun. Kenging menapa paduka Pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun Janaka lawan Dresanala. Kamangka sak mangke Dresanala menika sampun bobot bayi Pukulun. Oh, nyuwun ngapunten. Abot anggen kula nglampahi kewajiban punika Pukulun. Brama, ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa sing dadi dawuh ulun. Kenang apa kok sak mengko kita mbantah dawuh ulun. Eling Brama, eling. Lati pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah Pangwasa Tunggal Kahyangan Suralaya. Yen sira mbantah perintah ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa pidana saka Bathara Guru? Nanging pripun nasibipun jabang bayi wonten sajroning kandhutanipun Dresanala Pukulun. Bayi ingkang boten weruh kintang kimpuling lampahan, bayi sing ora weruh dosa, menawi benjang dewasanipun nangletaken wong tuwane dos pundi nasibipun Pukulun. Aja kuwatir. Yen Janaka wis ngalih saka kahyangan swarga dahana, anakmu Dresanala bakal ulun rabekke karo putra ulun ya kuwi Dewa Srani. Nanging Pukulun ora usah nganggo nanging. Wonten paribasan, ora usah nganggo paribasan. Budala dina iki Brama, kowe budal apa nampa paukuman, nampa pidana saka Bathara Guru. Pasti aku.
matur nuwun Paduka sampun minangkani pamintanipun anak Paduka. Nuwun inggih pun Dewa Srani. Iya. Banjur Durga jeneng kita arep menyang endi? Kula badhe ngetutne Brama. Kula badhe ngawat-ngawati lakune Brama. Apa pancen tenan tega arep misahke anake karo si Janaka? Menawi mboten, kula ingkang badhe ngukum pun Brama. Menawi Janaka kalian Dresana sampun pisah, kula badhe balik wonten kayangan Suralaya mriki, Ulun. Ya, Durga, duga-duga Ginawa, ati-ati aja nganti keri garwaku wong ayu pramoni. Gandanya sekar gadung. Sonolo Janaka Sinokarta mrehtar tamtu Tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada tiasilir wulan dadari Janaka Arjuna cah bagus. Aku arep takon karo kowe nang. Aja mbok tambahi, aja mbok kurangi. Wonten apa ta Rama Pukulun kok semunipun wonten perkawis ingkang Paduka badhe wis kowe menenga, kowe iki cah wedok kowe menenga. Janaka wonten dawuh Rama Pukulun. Kowe rabi karo anakku Dresana apa pancen tresna lahir batin nang. Kabengka aja jinubu aja jantungipun pun Janaka mboten wonten tulisanipun wanita sanes kejawi namung Kang putra pun Dresanala. Banjur jeneng kita Janaka manggon ana kayanganku, kayangan swarga dana. Aku ning kene iki mbok anggep dadi apamu. Paduka sampun kula anggep dados sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Aku wis mbok anggep kaya bapakmu dhewe, lakar kados mekaten. Banjur kewajibane anak marang bapak, kewajibane anak marang wong tuwa iki apa, Janaka?
Nuwun inggih menika mbangun miturut napa ingkang dados perintahipun wong tuwa. Yen kandha ngalor, Janaka badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul, Arjuna nggih badhe ngidul. Yen kowe tak perintah mlebu ana segara geni, sampun malih kula diperintah mlebet wonten segara geni. Kula ke nyemplung segara kidul badhe kula lampahi. Bagus. Lati pakarti kudu nyawiji, kowe lanang tenan. Kowe satriya tenan Janaka. Yen pancen kowe satriya, sumpahe satriya kuwi apa? Lati pakarti kedah nyawiji. Yen iya inggih iya, yen ora ya ora. Pangandikanipun satriya Pandhawa Kresna ingkang tumetes dlancang seta sayekti mboten kenging dipun busak. Bagus. Dina iki ora usah dadak kesuwen. Aku nampa dawuh, aku nampa perintah saka pukulun Bathara Guru ya pukulun Manikmaya. Dina iki uga kowe kudu ngalih saka kayangan swarga Dalna lan kowe kudu pegat karo anakku Dresanala Janaka. Oh. Pangeran. Pangeran. Duh, Dresanala. Dresanala. Ora usah mbok tangisi. Ora usah mbok getuni lungane Janaka. Mula wit biyen mula aku ora seneng, aku ora cocok karo Arjuna. Yen to kowe rabi karo Janaka. Janaka kuwi wong lanang sing irunge lorek. Rama Paduka mboten mikir menawi kula sampun bobot jabang bayi. Aja kuwatir, Nduk Cahayu. Saklungane bojomu Janaka, ana wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa anane. Nadyan kowe calone randha ning kowe iki randha teles. Ana wong lanang sing ora kurang gagah, ora kalah sugih bondo donya, ya kuwi putrane Bathara Guru lan Bathari Durga jenenge Si Dewa Srani. Ya Si Dewa Srani sing bakal genteni Janaka kang bakal ngayomi sliramu Dresanala. Dewa Srani rabinen dhewe. Oh. Mantuku Cahayu Dresanala, tresna kuwi jalaran saka kulina ya, Nduk. Yen kowe kulina jagongan, kulina kumpul, kulina kelon karo anakku, kowe bakal seneng dhewe. Anakku ya ora kalah lho, Nduk, karo Janaka. Sugih-sugih Dewa Srani ketimbang Janaka, dasare ya dadi ratu ana ing negara Tunggul Malaya. Piye kowe gelem apa ora, Wuk? Nyuwun ngapunten. Sampun dados sumpah kula. Mboten badhe ngladeni tiyang jaler sanes saklintunipun Pangeran Janaka. Kepara badhe kula entengaken pejah kula tobat. Yen kowe nolak marang panglamare anakku Dewa Srani, tegese kowe ngremehke Bathari Durga. Ayo, kowe gelem apa ora?
Mboten badhe kula kersa. Gelem apa ora? Mboten bosen urip kowe. Ayo, kowe gelem rabi karo anakku Dewasrani apa ora? Mboten. Ngantos pati kula tetep belani Pangeran Janaka. Remeke Durga kowe. Ucap Den Polo gantang den gepuki Risang Dresanala kalian wujudipun rantai sing gedene sak lengene sinden pojok dhewe. Ucap bengok ora kuat ngempet lara Risang Dresanala panjeriting Risang Dresanala mbarengi bayi ingkang 7 wulan wonten kandungan medal miyak langse Gumbala Giri miyak langse Gumbala Giri miyak tegese buka langse tegese selambu Gumbala tegese brengos Giri tegese gunung. Bayi metu lewat dalan gunung sing enek brengose. Bayi medal Jaka Kumalakala bebarengan kalian dewa ingkang anawaraken kembang-kembang hormati sang bayi anake Panengah Pandhawa Janaka. Dewa Manding Dewasrani gawanen Dresanala Dewasrani. Lakon dadi bojoku tenan kowe. Bayi wis ngidoni. Iki bayi anake Dresanala karo si Janaka. Mencorong cahyane kaya bapake. Anake metu lanang. Yo, bayi kok wis tukul rambute. Yen kowe ora mati, besok gedemu mbebayani. Bakal tak pateni anake Janaka karo si Dresanala iki.
Brahmapatra